Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ila malaikatil muqarrabin syuhud lutin jilani wa li sallallahu alaihi wasallam alaihi wasallam sallallahu ila muslimin hadal kitabi wa ila muassis nahdlatul ulama wa ila muassis fatayat nahdlatul ulama syuhud lillahi lahul fatihah. Baik sahabat-sahabat, saya akan melanjutkan kajian yang kemarin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Takhlisul arwahi utawi nyelametaken pira-pira ruh min qabdati malakil mauti saking jabuti malaikat maut yaitu malaikat Israel. Bukia diceritakan anu Sayyidi Syekh Al-Kabir Abil Abbas Ahmad Ar-Rifai radhiyallahu taala anhu apa annahu satamane Said iku kala dawuh via sedo sapa ahadun salah siji hudimal ghausi via sedo sapa ahadu hudamil ghausi khodamil ghausi salah sijine pira-pira pembantune al-ghaus al-a'dhami waja'at lan taqo sapa zaujatuhu garwane ahad ilal ghausi maring al-ghaus fatadharra'at mongko DP sapa almar'ah wa al-tajata lan ngungsi sapa almar'ah ilaihi maring al-ghaus wa talabat lan nyuprih sapa almar'ah hayata zaujiha ing uripe bojone mar'ah fatawajjah mongko madhep sapa al-ghaus ilal muraqabati maring nginjen-nginjen ing Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Faro mongko ningali sapa al-ghaus fi alamil batin ing dalam alam batin anna malakal maut sak temene malaikat maut alaihi salam iku yas'atu munggah ila sama maring langit wa ma'ahu lan sertane malaikat maut al arwahu pira-pira arwah al maqbudati kang dijabut fi dalikal yaumi ing dalem kono dina faqala mongko ngendika sapa al-ghaus ya malikal maut malaikat maut kif mandeka sira wa inilan awel sapa sira ing ingsun ruha khodami ing ruhe pembantu ingsun fulana kang iki wasamahu lan ngarani hu ing fulan bismi kelawan jeneng iki faqala mongko ngendika sapa al malakul mauti malaikat maut ini satemene ingsun iku Iqbaldo jabut sapa ingsun al arwah ing pira-pira roh bi amri ilahi kelawan perintahe pangeran ingsun wa autihalan nekaaken sapa ingsun ha ing mara ila babi udmatin maring lawang kang akeh kaifa hale kaya apa iku yumakinuni ngongangaken ni ing ingsun an autoka ing aweh ing panjenengan ruha ing ruh alladzi qabatuhu kang wis jabut sapa ingsun hu ing al arwah bi amri rabbik lawan perintahe pangeran ingsun bakar loro mongko balan-baleni sapa al ghaus alaihi ing atase malaikat maut ta uruhi khodamahi ing nyuwun maringaken ruhe pembantune al ghaus ilahi maring al ghaus Fa'am tanah mongko nyegah sapa malaikat maut min aqtaihi saking ngwehno ruh wa fi yadihi lan iku ing dalem tangane malaikat maut durufu maknawi durufun utawi wadah maknawi kang basa maknawi kahayati zambili koyok tingkae koyok keranjang fihi ing dalem azambil al arwahu utawi pira-pira ruh al maqbudati kang dijabut fi dalikal yaumi ing dalem kono dina fa bi quwwatil mahbubati lan kelawan bangsane kang demen iku jaroh narik azambila ing keranjang wa khadahu lan ngalap sapa al ghaus ing ruh min yadihi saking malaikat maut fatafarraqat lan dadi pisah-pisah apa al arwahu pira-pira ruh warajaat lan bali apa ruh ila abadaniha maring awake siapa tadi yang meninggal itu ya awake arwah fana jamongko bisi sapa malakul mauti
malaikat maut alaihi salam robbahu ing pangerane waqala lan dawuh sapa robbuhu ya waqala lan dawuh mongko sapa malaikat maut ya robbi do pangeran ingsun anta utahe panjenengan iku alamul luwih ngerti bima kelawan perkara jaro kang wis liwat baine ing dalem antarane ingsun wa baina mahbubi kalan ing dalem antarane kekasih panjenengan wa wali kalan wali panjenengan iku Abdul Qadir rupanya Abdul Qadir wa bi quwwati sultaniyati lan kuwate bangsane kekuasaan wasuliyati lan kekuatan akhota kang wis ngalap sapa Syekh mini saking ingsun mak ing perkara tuhu kang wis njabut sapa ingsun hu ing ma minal arwah sang pira-pira arwah biadil yaum ing dalem ikilah dina fa khatabahu mongko dawuh hu ing malaikat maut sapa Allah aku jalla jalaluhu yaiku pangeran ya malakal mauti he malaikat maut innal ghausa satamne wali ghaus al a'dham kang atom iku mahbubi kekasih ingsun wa matlubi lan sing tak goleki lam la uqtiyahu lamun orang nguwehi hu ing al ghaus apa ruhu khadamihi ruhe pembantune al ghaus wa qad rohat mongko teman-teman budalan apa al arwahu ruh al kasiro tukang akeh min dotika saking jabut sapa sira bisa babi ruhi wahidin kelawan sebab ruh siji fanadama mongko getun hadal wakta ing dalam ikilah waktu Tafrihul Khotir di sadur dari kitab Tafrihul Khotir. Jadi suatu hari itu ada pembantu ya pelayan atau hodamnya Syekh Abdul Qadir itu meninggal dunia. Kemudian istrinya itu datang ke Syekh Abdul Qadir ya, minta agar suaminya itu bisa hidup kembali gitu. Aneh-aneh ya, banyak orang kemarin juga ada perempuan yang datang agar anaknya itu yang sudah tenggelam bisa selamat dan hidup. Sekarang malah jelas bahwa suaminya pembantunya Syekh Abdul Qadir ini sudah meninggal dunia. Lah istrinya datang ke Syekh Abdul Qadir meminta agar didoakan semoga suaminya ini hidup gitu. Kemudian Syekh Abdul Qadir itu ya mendekatkan diri kepada Allah takarub sampai melihat pada alam batin ya tadi itu alamul batin. Alam batin ternyata malaikat maut. Siapa malaikat maut itu ya? Israel itu sudah ke atas langit ya dengan membawa keranjang ya seperti keranjang lah, bukan kayak keranjang nanti kita membayangkan keranjang betulan itu. Jadi membawa seperti keranjang itu yang isinya di situ adalah beberapa ruh yang sudah dicabut di hari itu. Kemudian Syekh Abdul Qadir itu menyapa malaikat untuk meminta agar ruhnya pembantunya itu dikembalikan satu saja gitu. Akhirnya malaikat maut ini, Israel ini tidak mau ya. Lawang itu sudah perintahnya Allah. Saya untuk menjabut ya sudah saya jabut. Kamu jangan mengalahkan perintahnya Allah itu. Akhirnya tetap saja bersikeras malaikat ini membawa ruh pembantu Syekh Abdul Qadir. Lantilala kemudian Syekh Abdul Qadir ini membawa sendiri ya, mencari sendiri gitu. Jadi di tempat yang seperti keranjang tadi itu diambil sendiri sama Syekh Abdul Qadir ruh pembantunya. Nah, ketika mengambil itu akhirnya ruh yang lain itu kacir-kacir sampai kemudian kembali ke jasad mereka semuanya dan semuanya akhirnya hidup. Jadi semuanya yang diambil ruhnya pada hari itu hidup semuanya gitu. Gara-gara satu orang ya, Syekh Abdul Qadir tadi itu mencari ruhnya pembantunya gitu. Lah ini kemudian dilaporkan sama malaikat maut kepada Allah. Bagaimana ini Allah? Karena aku sudah menjalankan perintahmu untuk menjabut ruh orang-orang di hari ini. Ternyata ada kekasihmu yaitu Syekh Abdul Qadir yang meminta satu ruh pembantunya. Saya tidak memberikan. Ternyata dia mencari itu. Akhirnya semuanya itu kacar-kacir dan semuanya kembali. Lah kemudian Allah bilang, lah istilahnya kasarnya begini, ya itu kamu diminta satu saja nggak kamu berikan ya, akhirnya kamu sekarang keteteran gitu ya, semuanya ruh itu kembali ke jasadnya itu
saya artikan bahwa perempuan ini tawasul, bukan kemudian seorang perempuan ini langsung tiba-tiba minta kepada Syekh Abdul Qadir ya, karena semuanya adalah kehendak Allah. Kalau Allah tidak mengizini ya pasti tidak akan terjadi. Tetapi karena Allah sudah mengizini terhadap apa yang dilakukan oleh Syekh Abdul Qadir ya itu terjadi. Itu kalau menurut saya. Artinya Syekh Abdul Qadir itu tidak kemudian semena-mena meskipun beliau adalah seorang kekasih Allah, seorang wali, seorang yang ya sangat disayangi oleh Allah, bukan seperti itu. Tetapi ini adalah merupakan wasilah perempuan tersebut kepada Syekh Abdul Qadir atas hajatnya ya. Bahkan hajat ini kan bisa dibilang sesuatu yang mustahil ya. Makanya di doanya orang Toriko itu kan ada ya muhillal muskilat, ya mujibat da'awat dan seterusnya. Jadi sesuatu yang mustahil itu bisa jadi mungkin gitu loh. Bisa jadi mungkin atas negosiasi oleh kekasih Allah. Seperti itu. Ya ini buktinya juga sesuatu yang tidak mungkin terjadi akhirnya juga terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ja'alan akan hadratil ghausi ing hadratul ghaus al unsa ing wadon. Ja'alan akan hadratal ghausi ing oleh Ja'ala hadratal ghausi akan sapa hadratul ghaus al unsa ing wadon takaron ing lanang. Hukia diceritakan ana Syekh Sa'atan Syekh Syekh Dawud Al-Qadiri Asyirkiri kala dawuh sapa Asyekh kala dawuh sapa Asyekh ja'ataka sapa rajulun lanang ila ghaus maring wali ghaus. Jadi kalau membaca al-ghaus berarti itu Syekh Abdul Qadir Al-A'dhami kang mulya radhiyallahu ta'ala anhu wa qala lan dawuh sapa rajul hadal babi utawi ikilah bab al-ali kang luhur wablatal hajati ing ngarepe pira-pira kebutuhan ingsun wa malajaan najatilan nggon ngungsi keselamatan ingsun wa ana mongko utawi ingsun iku ataji ngungsi sapa ingsun ilahi maring bab wa atlubulan golek waladan ing anak dakaron ing lanang pakola mongko ngendika lahu maring rajul sapa al-ghaus tolabta golek sapa sira minallahi saking Allah ayatika ingin to paring ka ing sira mak ing perkara turidu kang ngarepaken sapa sira fayati kah mongko paring ka ing sira falazama mongko netepi dalika rajuli sapa dalika rajuli mengkono wong lanang hudurihi ing nekani al-ghaus kula yaumin ing dalam saben-saben dina bi majlisihi ing dalam majlisi al-ghaus fa bi hukmil qadir lan kelawan hukumi al-qadir al-matluki kang al-mutlaki kang mutlak ulidat lahir lahu maring ar-rajul sapa bintun anak lanang fa khadaha mongko ngalap ha ing bintun ar-rijala ing lanang wa adahalan nekani ha ing bintun ilal ghaus maring al ghaus wa qala lan ngucap sapa rajul kalamuna utawi ucapan kita iku ala waladi tikrin ing atase anak lanang wa hadhihi lan utawi iki iku bintun anak wadon wa qala mongko ngendika sapa al ghaus fa qala mongko ngendika lahu maring rajul sapa al ghaus lufiha buntelo sira ha ing bintun wa atihalan kanono sapa sira ha ing bintun ilal baiti maring omah wa tarolan ningali mak ing perkara yadharo kang jelas apa ma min waroi satarin saking burine dat kang saking burine pira-pira kang samar al-ghaibi min waroi sataril ghaibi saking burine satir pira-pira kang samar fala faham mongko buntel ha ing bintun wa hodahalan ngalap ha ing bintun wa adahalan nekani ha ing bintun ilal baiti maring omah faida hiya mongko utawi nalikane siapa ini ya bintun iku waladan anak dakaron lanang bikudratillahi ta'ala kelawan kudrati Allah ta'ala tafrihul khotir. Jadi ini ada seorang laki-laki itu ya menginginkan anak laki-laki ya seorang laki-laki ya ada seorang laki-laki datang kepada salah satu kiai ya pada masanya waktu itu masa Syekh Abdul Qadir menginginkan agar anaknya itu laki-laki. Ternyata
anaknya itu adalah seorang perempuan. Kemudian disarankan untuk sowan ke Syekh Abdul Qadir. Sama Syekh Abdul Qadir disuruh buntel itu anaknya yang sudah lahir itu ya, wes buntelan bawa pulang saja. Nah begitu kemudian ada di rumahnya, ternyata anaknya itu jadi laki-laki itu gitu. Nah itu sekali lagi bahwa itu adalah tawasul atas segala hajat, segala keinginan ya kepada Syekh Abdul Qadir. Tidak langsung meminta kepada Syekh Abdul Qadir, karena di bawah juga dikatakan bikudratillahi ta'ala, karena itu juga merupakan salah satu kudratnya Allah. Tidak kemudian Syekh Abdul Qadir yang apa namanya kita minta-minta, bukan, tetapi kita tawasulnya melalui Syekh Abdul Qadir gitu. Jadi kalau di manaqib itu kan ada kunu aunal lana fi najahit talabat gitu ya. Nah ini karena berkat tawasul ke Syekh Abdul Qadir, memohon didoakan, ya akhirnya jadi betul gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Amaro perintah sapa Syekh Abdul Qadir Jilani ayakuna yen to ono sapa rajulan nasronian kang nasroni badalan dadi wali badal anil badali saking dadi gantine wali badal al mutawaffa kang sedo. Haka diceritakan sapa al Yafi'i fil Kufayati an ba'di ashabi Syekh saking sebagaiane sahabate Syekh Abdul Qadir radhiyallahu taala qala dawu sapa ba'dil ashab kharaja matu sapa Syekh Abdul Qadir Jilani min dari saking daleme Syekh Abdul Qadir lailatan ing dalam waktu wengi fanawal tuhu mongko ngelungaake sapa ingsun hu ing Syekh al abriq ing apa ini al abriq ing kendi. Falam ya'hudhu mongko orang ngalap hu ing abriq. Faqdo soda mongko nejo sapa Syekh babal madrasati ing lawange madrasah. Fan fataha mongko buka lahu maring Syekh apa al babu lawang. Fakharaja mongko metu sapa Syekh wa kharajtu lan metu sapa ingsun khalfihi ing dalam burine Syekh summa atanuli bali al baba ing lawang muhlakon kelawan terkunci. Wa masyalan lumaku ila qori bin maring park min babi Baghdad saking lawange kota Baghdad. Fan fataha mongko dadi buka lahu apa bab kharaja mongko metu wa kharaj tulan metu sapa ingsun ma'ahu sertane Syekh summa ada nuli bali apa albabu pintu muhlakon kelawan terkunci. Wa masyalan melaku sapa Syekh wa rabaidin kelawan tanpa ado. Wa idan nahnulan nalikane utawi kita fi baladin ing dalam negara la a'rifu kang orang ngerti sapa ingsun hu ing balad. Padahal mongko mlebu fihi ing dalam balad makanan ing dalam panggonan syabihan kang ngerupakake biribati kelawan pondok. Wa idan fihi lan iku nalikane ing dalem makan sitatu nafarin utawi ono 6 pira-pira ontan-ontan. Babadaru mongko age-age sapa ontan-ontan tadi itu ya yang 6 ila salami maring salam alaihi maring Asyekh wa tajatulan ngungsi sapa ingsun ila sariyatin maring soko itu apa cagak gunaka ing dalem mengkono. Wa sami tulan krungu sapa ingsun menjani bidzalikal makani saking sisihe mengkono panggonan aninan kang swara ngrintih. Falam ala basa mongko ora meneng sapa ingsun ilayasiron kejaba sediluk hatta sakata sehingga meneng apa al anina swara ngrintih. Wa dakhala lan mlebu sapa rajulun wong lanang wa dhahabalan budal ilal jihati maring arah alati sami tu kang krungu sapa ingsun fiha ing dalem jariyah al anin. Summa kharajanu limatu yahmilu hale ngangkat Summa kharaja nuli metu sapa rajul yahmilu hale ngangkat sapa rajul syahsun ing wong ala atiqihi ing atase pundake syahs wa dakhala lan mlebu sapa akharu wong liya mangsyuhur rosi kang dibuka sirahe tawilu syaribi kang dawa rambute wajala salan longgo bayana yadai syekh ing dalam antarane syekh fa akhadha mongko ngalap alaihi ing atase
Jalas sapa asyikh asyhadata ini ing syahadat loro. Wa qosolan motong sapa syekh syi'rara sa motong kok mutung. Motong sapa syekh syi'rara sihi ing rambute. Wa syaribahu lan ngombeni hu ing rajul wa albasahu lan nglambeni taqiyatan ing tutup ira wa samahu lan den jenengaken Muhammadan ing Muhammad wa qala lan ngendika sapa syekh la ulaika li ulaika maring mengkono li ulaikan nafari krana mengkono panton-panton amartu perintah sapa ingsun ayakuna yen to ana apa hada utawi iki iku badalun wali badal anil mayit saking mayit kalu mongko ngendika sapa nafar sam'an kerungu wa taatan sam'an wa taatan kerungu lan taat summa haraja nuli metu sapa syekh wa tarakahum lan ninggal hum ing nafar wa harajtu lan metu sapa ingsun khalfahu ing dalem burine syekh wa masyaina lan mlaku sapa kita ghaira ba'idin kelawan tanpa ado wa idan nahnu lan nalikane utawi kita bibabi Baghdad iku ing dalem lawange kota Baghdad fan fataha mongko buka apa babun ka awali marotin kaya kang kawitan sumata nuli teka sapa syekh al madrasah ta ing madrasah fan fataha mongko buka lahu krana syekh apa babuha lawange madrasah wadakhala lan mlebu sapa syekh daruhu ing daleme syekh kala makana mongko tatkalane ana apa al ghadu dina sesuk aksam tumbagi sapa ingsun alaihi ing atase al-ghad ayu bayina ing yen jelasaken limaring ingsun apa ma perkara roa itu kang wis ningali sapa ingsun kala dawuh sapa syekh amal baladu anarpun utawi negara iku fanaharondu tanah naharondu wa amma sita tulan anapun utawi wong enem fahum utawi sita iku al abdalu wali badal wa sahibul anina lan utawi wong kang duweni untan iku sabi uhum kaping 7ne abdal kana ana iku maridon loro falama hadarat mongko tatkalane teka apa wafate marit citu teka sapa ingsun darahu nekani sapa ingsun hu ing marit wa amara julu anapun utawi wong lanang alladzi kharaja kang metu yahmilu kang gawa syahsun ing wong siji iku fa abul abbas al hudri alaihi salam dahaba budal bihi kelawan syahs ya tawalla halinandangi amrohu ing perkarane syahs wa amara julu anapun utawi wong lanang alladzi akhadtu kang ngalap sapa ingsun alaihi ing atase rajul asyhadataini ing syahadat loro farajulun mongko iku wong lanang min ahlil Konstantiniyati saking penduduk tanah Konstantinopel karena ono sapa rajul iku Nasranian wong Nasrani waqat amartu lan teman-teman perintah sapa ingsun ayakuna ing yen ono badalan dadi wali badal ganteni anil mutawaffa saking wali badal kang wis sedo wa utia mongko ditekani bihi kelawan ma fa aslama mongko salam sapa rajul alaya ing atase ingsun biadi ya kelawan tangan ingsun wa huwa utawi rajul al ana ing dalem saiki minhum iku saking sebagiane wali abdal subulul hidayati dikisahkan dari kitab Subulul Huda warosyadi fi siri khairil ibad. Jadi ceritanya itu ya Syekh Abdul Qadir itu keluar dari rumah kemudian ternyata ada muridnya ya sing ngetutno itu diam-diam itu ngikuti gitu. Ternyata kemudian dalam sebuah daerah di sana itu mendengarkan orang yang merintih. Setelah didekati ternyata wis gak ada lagi orang-orang yang merintih itu gitu. Akhirnya ternyata kemudian orang yang tersebut sudah meninggal dunia, ya yang sakit tadi itu sudah meninggal dunia. Lalu kemudian setelah itu rumah itu ada orang Nasrani itu ya yang rambutnya panjang dan seterusnya tadi disebutkan itu. Kemudian Syekh Abdul Qadir itu ada 6 orang tadi itu ya, mereka itu golongan Nasrani itu, orang Nasrani di Konstantinia di Burda di Manake juga ada itu ya, Konstantinopel.
Nah itu akhirnya kemudian Syekh Abdul Qadir menjumpai 6 orang itu ya. 6 orang itu akhirnya ketuanya Sabi'uhum ya, yang ketujuh dari orang 6 itu diambil dari Syekh Abdul Qadir untuk bersyahadat ya, melakukan syahadat, asyhadu alla dan seterusnya, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Rambutnya dipotong, bajunya kemudian diperbaiki, dan dia dibaiat sebagai wali abdal, sebagai pengganti wali abdal yang telah wafat tadi itu gitu. Padahal dia orang Nasrani ya, orang Nasrani yang kemudian tiba-tiba ketemu Syekh Abdul Qadir, moro-moro dia disuruh syahadat dan kemudian dibaiat menjadi wali abdal. Jadi wali abdal itu selalu ada. Kalau ada yang meninggal dunia, maka pasti ada yang menggantikan posisinya wali abdal. Selalu ada di dunia ini ya wali abdal ya. Sampai sekarang para wali itu juga masih banyak sekali. Makanya kita ini jangan sering-sering suudun kepada orang, apalagi yang orang kita tidak kenal gitu kan. Apalagi juga kepada orang yang kadang-kadang mendo-mendo kayak orang gila ya. Kita jangan memandang dia itu menjadi orang yang tidak baik atau apa, karena wali mastur, sekali lagi, wali mastur itu bisa macak model apa saja. Bisa macak model wong gila, bisa macak menjadi ini pegawai pemerintah ya. Apakah ada wali? Ya jelas, di pemerintahan itu juga pasti ada walinya ya. Ini saya juga berkata tidak ngawur, karena seperti yang pernah saya dengarkan pengajian guru saya ya demikian. Jadi kita ini berusaha jangan suudon kepada orang lain gitu. Jadi kalau Allah sudah menghendaki, meskipun dia seorang Nasrani, kemudian dia bersyahadat lalu dijadikan wali abdal, ya untuk apa gitu ya. Kita nggak bisa kemudian protes, nggak pernah sembahyang moro-moro jadi wali dan seterusnya. Ya kita nggak bisa protes yang demikian itu gitu. Kalau Allah sudah menghendaki ya terjadilah itu gitu. Nah itu yang kemudian terjadi. Jadi orang Nasrani tersebut setelah syahadat dan sudah kelihatan ganteng ya, rambutnya sudah dipotong sama Syekh Abdul Qadir dan bajunya juga diganti, beliau dibaiat menjadi wali abdal. Semoga menjadi pelajaran bagi kita, dan kita ini tidak mudah merasa baik terhadap orang lain. Demikian, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.